Arep pesen apa, Mas? Es kopi hiji karo kopi ireng hiji. Rok separo. Monggo, Mas. Kopi nih. Iya. Es cappuccino, kopi hitam, dan ini kecil. Oke. Nggih, mantap, Mas. Monggo, Mas. Disambilin. Kalih pesen liyane di monggo. Ger. Kenapa, Mbak? Ngetan Malang, Pulang Kediri, kadung berjuang terus dihargai. Bila nolong aku lurus no dalan mlakumu, ra bakal tak ganggu urusanmu. Kopi ireng, rawe sik nandur. Ora proses panas, jodoh sono sing ngatur. Lah terus jangan preman ya. Iya. Ya apa ya sadar diri pe ya. Rai di bawah standar, fit pas-pasan. Sing angel ya sono wae los. Iya sih bener, tapi pikir juga ya goblok nyong ya. Wis memperjuangke Jawadon sing ora tau memperjuangke nyong. Wis masalah wong wedok kuwi harus dipikir ya. Penting dhewe ngopi. Ngopi wis ngopi ora usah digawe mumet lah. Kopi keselur. Ya beliau, semuanya iki. Mas, itu Mas. Apa ya, Mas? Kopi ireng hiji, es siji, rokok separo. Oh, iki totale 20.000, Mas. Oh iya, Mas. Wingi sik ninggal. Ninggal apa, Mas? Ninggal janji, Mas, tapi ora ditepati. Mencintai